Kalau masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal, di antara yang diterangkan kena opo Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi nopo? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikuti Yaman, di Yaman itu ada haulnya Nabi Wasinten Hud dan itu pada waktu nopo? Sakban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas nopo? Sakban atau nopo? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula riyen, kiai ku kesel ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping pindho, ping telu. Ya nak 20.000 mun lumayan lah, 60.000. Ya sana kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni, iki lomo, iki medit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nah, kula niku mun kiai tenan, jadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 jaluk swarga. Ora didolim. Nah, wong medit tak ampun, mboten enten hak napa? Adan. Terus kula dadi kiai ini tak ilmone, nak ketemu wong medit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayoh wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Menane alhamdulillah kata umat sing nopo medit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab Hikam. Kitab Hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika Hikam, متى أعطاك أشهدك بره ومتى منعك أشهدك napa قهره. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, البر, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang kohar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho, kalau misalnya itu Pangeran tiap dungot sebadanin, kulo ya isin ya. Pokoknya kok Pangeran kena diatur. Lho, niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluarganya kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niku mereka baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Terus Hikam itu, kalau riyen ana wong aras-arasen ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus itu, dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagongan, merumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan ya. Loh, faktor genetik itu pakar gen itu nak ngotak ngatik, sama ini iso di cloning. Baru kayak males, akhirnya ada banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah سبحانك ما خلقت napa ربنا ما خلقت هذا napa باطلا سبحانك. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah. Ribet. Jadi Pangeran mulai diwarai. Mulai diulang. قل أتعلمون الله napa بدينكم. Jadi kegagalan itu buatan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku mboten, para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku كليم الله niku disebadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko ndonga entuk bojo 25 ya kok payune piro, Bro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Fir'aun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. يكون الحرب بيننا وبينه سجال. Kita kalau perang itu ya kadang menang, kadang kalah. وتلك الأيام نداولها napa? Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau eling dipeseni Mbah Mun تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا napa فسادا. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Terus kula badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu. Dawuhe Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش على أحد فافعل وذلك من سنتي. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat. Wong tahajud kok 13, iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nah, ana wong tangi turu sholat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir? Niku Imam Syafi'i ngaten ngendikan ya هو tahajud. Sholat بعد النوم jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir, piye jumlahe 13. Lah, niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet. Sampeyan tangi turu terus sholat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud baik witir apa milih salah satu? Melihat itu sholat بعد النوم disebut, nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalig teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterang. Teng Indonesia ribet, pangeran diterang. Padahal pangeran nu يعلم السر napa? وأخفى. Itu kalau kita teraweh itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu. Bilal. Ya. Itu kalau setelah teraweh kan witir 3 rakaat. Jadi dimulai 2 rakaat. Karena dua ini ganep, itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu صلوا سنة من الوتر. ركعتين. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah, ya Allah wis pirsa lah. Nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan mbek malaikat sing nulis sih, darani witir kok 2 rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin satu. Segi setengah-tengah redaksinya صلوا سنة من الوتر. Kamu nggak boleh mengatakan صلوا سنة الوتر, tidak boleh. Wong prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben terus kancane Habib Ahmad ora pinter sini-sini wong. Jadi redaksinya صلوا سنة, ya sholatlah kalian paket من الوتر. Jadi ini سنة sing من الوتر, paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rakatain. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini banyak ora ribet. Makanya terus perdebatan-perdebatan tentang fikih niku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat, apa 11 rakaat, apa 13 rakaat? Niku lama nak mun kadung ngotot yang muni pokoknya 11 paling apik. Tapi neng Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean iku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoknya witir iku ganjarane swarga. Niku paling enak niku sebenarnya. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu, walese seneng Habib iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng kiai iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih, kalau nyuwun alumni-alumni pondok meriki, yang ben nak ada umat, ku kabeh ku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah, kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku, Beb. Dadi nek ngekeki 1 juta yo mosok Habib Ahmad, Gus Baha tak salami template 1 juta pun pun rokok di Barno. Mesti niate ngono, yakin. Mulane kula niku koyo kula nate salami template nganti 50 juta. Aduh, kakean iki. Nak gak jodoh ngakno tak tompo, tidak jodoh ngakno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta. Gak, Gus, ikhlas yo wis, nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum pun rokok gugat gak kira-kira? Gak jawab ya. Sampeyan ngekeki dhuwit aku 50 juta, terus pun rokok tak baru, sampeyan gugat gak kira? Apa gunanya tak salami template 50 juta? Gak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing zaman sampean kan udah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah, ono sing salam template ya alhamdulillah. Mboten nggih alhamdulillah, karena itu ngringakno napa hisab. Pun disyukuri menengan. So alhamdulillah على كل حال, alhamdulillah على كل. Kulo ge nate duwe kanca khusyuk, nak ketemu ayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak, Gus, gak dosa mergo gak sahabat. Aku ngono lho cangkemmu, ketemu wong elek dosane ngenyek, ngawur. Tak takoki. Itu enak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tuane metu sahabat. Lu malah dosane luwih gede ngenyek wong yu. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Ya kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa belajar fikih itu napa? Detail terus masuk malam niki kalau betul kitab I'anatut Thalibin juz kalih dan kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kulo ijek emut, kulo berkali-kali mengingatkan, kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kulo Fatimah kulo sering cerita Habib Ahmad, Mbah kulo Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kulo niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikan niku anak putuku wis ora usah tirakat, tak tirakat. Jadi kula nu asline yo kepengin tirakat, ibu dilarang, ya alhamdulillah. Di kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kula rugi. Rugine ngeten, sampean tak critani, wong-wong soleh meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir iki kados Mustafa Mustafa yang tadi. Niku misalnya swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi asline tirakat tuh, mergo tirakat tirakat kok paketnya melok. Baik. Terus jadi ya putu, mulane terus akeh putune wong alim do ora alim perkarane ya niku, jadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nak Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu gitu turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kalau dikon poso ya poso, aku tau poso 40 dino. Jadi kalau ya tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh, ribet gitu. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kalau cerita mawon. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba barron liwalidayhi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sausé kulo ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kulo istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi, pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rofiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu aqun liwalidayka, menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barrun liwalidayka. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al Hadis Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar qala allamani abi Taurata ila sifrau. Wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk. Falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam, Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisyam. Sehingga dia akhara islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sakwise Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin dan itu juga mukminnya sah. Nah, kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik, ini insya Allah merubah status Anda yang dari aqon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal barokah kitab I'anatut Thalibin, ini karangane Sayyid Abi Bakar Syatho, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangi Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatut Thalibin juz 2 teng Kitabul Janaiz. Niki kula waos mawon. Sampeyan ora usah takok hadis dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Wah, takok takon maca malah bingung. Pokoknya percaya saya Abi Bakar Syatho, beliau itu orang alim allamah. Mesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Syatho, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahe neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kadzbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kadzbu pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Jadi sing pun kadung nakal, bapak wis kadung mati. Niki jadi kesempatan napa merubah status napa? Bukan status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan ra pati baron nih, potongan-potongan. Gimana angel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua, kalau waos ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayad'ullaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawaihi kana barron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi pokoknya walhasil ini hadis favoritnya bapak kulo. Bapak kulo sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kulo riyen zaman bapak sugeng nakal, Pak Yai, dan bapak gak popo ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburannya bapakmu hilang, lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi, pathoke digo bakar jagung, ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa desa niku pathok-pathok niku pun ilang. Riyen iki digo kayu jok enten LPG mawon pathok utuh riyen itu sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten apa? Udah boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho, kula nggih seneng duwe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu kanca santri Sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, "Kang, kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur?" "Mari nyaingi Mbah Mun, Gus, gak sopan." Jadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah, kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampai nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ya tawadhu. Mergo Habib dawa berido enak. Semoga agar Islam wis ولنا بشرى بسعد مستمر ليس napa dan حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digethingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno, kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng, jeneng harmonis. Nah, lagi tukaran يسقط النفقة. Tukaran itu ora wajib nafakoi. Lah, nek kita kepen medit tukaran terus. Mereka nak nusyuz iku يسقط النفقة. Penak betul. Jadi kena reso nafakoi bojomu, picu supaya nusyuz. Nah, engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Wis, kula niku kepengin pokoke Islam iku wis ya pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Sayyid Ali tadi أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى napa أحمد ولأهل الكون napa أنس وسرور قد تجدد. Pokoke anane Islam ku seneng. Loro ya seneng, lebur dosa. Sing sehat ya seneng, manfaat. Yes, pokoknya asik. Sholat kok ngarep ya sampai sof awal, kok guri agak tawadhu. Lho, riyen wonten wali ini udah diwali udah sholat kok guri. Sing wali sof awal gak terima. Lho, kowe sholat kok guri kok dadi wali koyo aku. Sing sof awal gak terima. Jadi sing guri kowe ros bebek dadi wali kok guri. Jadi إني لأستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Wong sak aku kok wani madhep Pangeran kok ngarep. Jadi gak pede semongso. Ora, sampean kan krono males, ora krono. Jadi wali ini mergo salate kok gue. Mergo isin ketemu Pangeran kok. Cek sok parke wani kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita kan. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali toat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus, ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu, ditakoi. "Gusti, saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur?" Jawabnya Pangeran unik. "Gue sholat terus, ube aku oleh wedi tenanan, sawangannya aku iku piye?" Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. أمن مكري فنام. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung Pangeran sapian turuan. Terus sih, iso dadi wali. نوم الصائم ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Zaman ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe wis dadi bahasa itu ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kan jauh urip takon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten no. Ngajak bojone, lho, rong bojo lho. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang ini biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat yo ribet. Yo ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani ويلك ويحك ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawono wong saleh. Dimaknani matur nuwun, ويلك kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya ويلك ويحك. ويلك dah. Ada artinya, Bang. Lah, kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wong ويلك kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang usah ngaji ngono kedhuwuran, ini mau cerita mawon maksudnya. Ini ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang, yo ditelepon, dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik ini wis apik wae. Cek bajakan, cek asli, agar barang apik ya tetep apik, ya tetep baik. Lho, niki seksine wonten. Jadi kalau ada yang jelas kalau niku seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata bebe, tapi bukan utang duit bukan. Setiap haul buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar. Mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap haul beliau, mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah empat kali. Jadi kalau mau nyaur lima kali, mau susuk. Mohon susuk. Jadi kata saya setelah ini mau aman, mohon فحيوا بأحسن منها, mohon susuk. Jadi mohon iki pun kula niku kan radi perhitungan, namun kula hitung dadi radi perhitungan. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang, teng Hajen, kula nu mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku umat sing marhumah, sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih, termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani هذا ترك التهجد وهذا ترك الوتر وهذا ترك قراءة القرآن وهذا ترك قيام الليل. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga هذا ترك المعاصي، وهذا ترك dugem، وهذا ترك delok dangdut، وهذا ترك الغيبة، وهذا ترك كذا، وكذا. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Manam itu spesial karena di situ ada ترك المعاصي. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki ترك المعاصي. Jadi sampai harus punya penjelasan. Ngawur iki jenis ترك المعاصي. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ono afate. آفة العلم dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora آفة العلم. Meskipun duwe آفة الجهل. Tapi kan gak duwe آفة العلم. Mana ono kiai mau coba ulama su, kiai ini nangis, santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama, dadi santai. Wah, ulama su dikritik nek Ihya, santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kiai ini sadar, saya kok tenang ae. Sak susuke ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun, pokoke jenengan sing syukur ya, nanti umat medit alhamdulillah karena ngringakno napa hisab. Kulo nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakean wong lomo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin ya, nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang من كسب يدي. Ini ora fleksibel kalau nganggo. Nah, rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nek wong titip nggo bangun pondok ape leren yo ora iso, wong titipe nggo pondok. Ya kadang-kadang kiai kepingin wong salam sampai 50 juta iku nggo pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai ini gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten, angger sahabat nggak matur Nabi اصنع ما بدا لك. Saniki mboten purun, nek di atas 50 juta gitu. Malah kadang saking medite, ya ibu butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini ra entuk fee kok toko bangunan. Ngrembak keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Jadi strategi ribet nih. Ya sama nak kepengen seneng niru kula nggih wau nggih. Wong medhit itu hikmah gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kulo bayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno mesti protes. Lha yo Gus, Gus tau tak salami template 10 juta kok aku bener kok bebar. Padahal kula ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet ribet. Ribet. Maksudnya kula kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Bisa. Makanya kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mana wali-wali riyen itu rileks, dia santai karena memang koyok dawuhe kitab Hikam, إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Kalau baos tenggene syarah-syarah mengharokati buatan لا تحسن أحوالي, tapi إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Gusti, apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Mulane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandulano ning mall? Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarannya sampean itu diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Ya sik wae. Gawe تقرب إلى الله. Dadi matane وصبروا وصبروا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, sama anak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sodakoh, harus servis. Kamu bisa apa? Nah, itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak, dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh كفارة الذنوب. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi هذا الدين جاء بالسرور وبالمخرج. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, pokoknya enak, pokoknya nyaman. Mati kayak ngoten kena. Kulo masuk kiai enam sing mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. والموت راحة لي من كل شر. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, meniku pun bener sakit pola Gusti pun mati. Ya. Jadi nanti kematian Anda adalah راحتك من كل شر ومن كل معصية. Tapi حياتك adalah زيادة في كل خير. Jadi Islam tuh melihat melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Ya sudah, kalau ya sudah, pokoknya ini أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. Tapi kita ini karena marahi Pangeran itu semarai ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula, Gusti. Lho, kowe ning donya iku ora napa, ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah, donya ya padha, donya wae Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah ففوض الأمور إلى مدبرها, ya wis donya kayak ono sing duwe, rupa-rupane Allah Taala. Nang sama ra melok duwe kok mikir, tunggale sama di tonggo di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak, regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah, sampean mikir dunia wis kira-kira ngono, ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وأفوض أمري. Kulo kadang ya terjebak be didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nanti cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa Nasara Najron, wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hizbun min musyriki Makkah wa hizbun min Nasara napa? Najron, wa hizbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq, tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Nah, karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan, di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang tuh bikin khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah khandaq. Sekarang masyhur itu ada khandaq ya, di Medina. Nabi ini nggih menten mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Ni'ma ma ra'aita, itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al ulama warasatul apa? Anbiya. Nabi santai. Nah, ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro, dikepung sampai 26 hari. Lalu itu, wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan, sampai jadi mujizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan nopo? Perang nopo? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari dhawuhe Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambah, tidak saya kurangi. Tapi Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa arsalna alaihim riha wa junudan lam tarauha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan baridan, rihan asifan, yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Ya, artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid, yang ngergani pendapat sing syariat. Juga Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih tawakal. Wis pokoke urip itu gampang. Enak mau. Nah, nak sama iso ngono iku eksistensi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam iku eksistensi sing nopo wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun, itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajaddad. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu, kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ndelok maksiat, iku ribet. Mulane ribet. Kulo nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wow, kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro Pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal toat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik toat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek no seneng. Makanya kita harus usahakan toat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat tuh rohah. Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal. Bilal, ayo nang sholat, aku ben nang seneng. Wa qurratu aini fi sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Wis istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis. Meskipun untuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nak ora aku ora rugi. Memangnya Pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya tidak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditompo boten wilayah Allah. Taala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Seniki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo, mboten ya ngawur tenan, maksudnya ku diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kalau suwun, apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatut Talibin, kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Masduki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU, ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau beli. Karena hadisnya tadi, siapa yang zaman hidup 'aqqan liwalidaihi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Barron liwalidaihi.